Yo, aku kon terus aku ki kon ngopo? Ya kudune menghormati. Iya, Kun. Siap. Wah, dagelan biyen meneh. Menungso, iki menungso nomor piro ta jane? Iki jane wong piro? Siap. Pesaka suwe babar bisa ora krungu kabare Sajai rada laleh wong tansah dadi yen pinus Dobrak. Waduh, Meneng wae kabeh wae. Piyayu cih, wilujeng dalu, Mbak Yu. Wilujeng dalu biyong Mbak Yulimbo, kula menika ingkang sowan. Waduh. Salim riyen nggih. Mbah nuwun wah jan ora ngerti. Mbah nuwun Mbak Yu. Waduh. Duh. Aduh, Pripun? akikmu nuthuk bathukku. Nggih. Nggih, Mbah nuwun lah. Kula ingkang sowan. Nggih, aduh Nggih. Mbah nuwun. Kebak pengajeng-ajeng warga Garung ngrantu rawuh panjenengan sowan panjenengan. Pangestunipun saged derek sowan wonten mriki. Oh, nggih. Amargi sampun nggih nderek bingah. Keluarga ageng Garung anggenipun ngadani. ngadani menika merti dusun Merti dusun nggih piye? Leres merti Mas dusun. Gareng Mbak Tatin. Nggih. Ini nyapa? Nggih. Amargi bersih dusun menika sampun dados tradisi. Leres klebet menika budaya kang rembaka utawa ajari. Leres kula panjenengan Mas Gareng. Kowe joget ngadep rono kok lek Panjenengan kan Mas Garing terus pundi, Pak? Kula panjenengan Mas Gareng Mbak Tatin menika lak kalih rencang-rencang pengrawit namung saged meneruske. Kok meneruske? Meneruske perjuangan Nglajengaken. Nglajengaken. Nggih. Piye to bersih desa kuwi mulai lestari. Mulai urip. Aduh. Nek iki pas, Pak, iki, Pak. Kok sik kowe kok sapa-sapa danggep pas to? Lah nek karo iki, Pak. Lho, iki sing ning bathuk, Pak. Nek iki timbone lho. kowe weruh apa? Nggih, Mbak. Weruh apa? Seneng bunga aku iso petuk karo kowe karo Mbak Yuku. Ananging mau Mbak Tatin mbok bagekke cara apik. Aku lagi bagian binagen karo Pak Jalang terus kowe kok joget ning mburiku ki rumangsane kowe arep nyapa? Kowe mau ngece karo aku. Jawamu piye? Ora, aku ki mergo banget rasa tresno wong wis lawas ki ra Sampluk, Mbak. petruk. Sampluk. Ampun. Kowe tresno karo aku ya terus ora joget kaya ngono kuwi. Maksudmu apa? Kowe jenenge ngono kuwi nyepelekke karo wong wedok, bedak-bedakke karo wong wedok. Kowe lak duwe ibu to? Duwe. Ibumu ya wedok, bojomu ya wedok, kabeh ki wedok. Kowe kudu ngajari karo wong wedok rumangsane wong wedok kuwi kudu diwas-wiyah karo wedok. Wedok kuwi wae dadi wong utamane wong wedok. Lah, ambegan. Yo, aku kon terus aku ki kon ngopo? Ya kudune menghormati. Iya, Kun. Siap. Wah, dagelan biyen meneh. Menungso, iki menungso nomor piro ta jane? Iki jane wong piro? Siap. Wes,
Siap. Tegese ora kok ngormati kaya gendera paling ora aku karo Mbak Tatin iki kudune kowe iso ngajeni. Wah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Jagelan biyen meneh. Pasopi. Wassalim. Kowe kaya ora demit kowe. Paling ora kowe kudu iso nyegani aku karo Mbak Tatin. Nyegani ana sego apa ora, Pak? Sego, Pak? Mas. Jagelan ora metu meneh. Paling ora kowe kudu iso nglungguhke. Ya. Ya nek jagelan saiki. Wis piye? Kowe kuwi kudu kok dilungguhke. Paling ora kowe iso kudu njunjung wong wedok iki. Piye carane ben ora ketok rendah banget. Wong wedok iki kudu dijunjung. Dihormati dijunjung. Nah, iki jagelan biyen karo saiki dadi siji junjung. Ngapa? Ngapa kowe demak-demak aku kowe? Oh, kowe ingin joget nungglung kok nggon aku sing dikrawok-krawok dinenge kono mau piye jajal lele prewek. Ora sopan kuwi, Mbak. Jenenge wong lanang ora sopan ngene iki, Mbak. Siap-siap karo wedok. Dadi kok kowe kok dadi kowe mau le joget mau piye? Lho, Piye mau le joget prakteke saiki? Wi. Wi, coba ngono aku kake kono. Maksudnya piye? Hei, Kowe njikok ngene Mbak Tatin mbok keke aku. kowe kok kaya bedot apa to, Reng? Kok kaya bedot ini bedot apa? Aku iki Mbok keke aku. Iya. Jenengan njaluk, Pra. Ora. Jek lho, jek. Apik, masamu mending. Mas ora. nganu. Mboten kersa. Ora kula wis duwe wis ora wis duwe kula wis. Wujudnya persis yang dikucir kuwi lho, Pak. kok isa-isane jupuk kene kake kono pada Pak, aku dadi bingung nek ana wong wedok loro kaya ngene iki rumahku, Pak. Kowe mau kondo, nek mbiyen Mbak Tatin ki areng mbok pek bojo, ya to. Ning ya aku bingung karo iki, Pak. Kowe ya bingung karo aku piye neh. Jane iki aku ya Piye? aku duweni rasa pangrasa. Wah, coba dirumpuk kok nganggo tembang. Yen pancen nyata penjan tresna karo Tapi pancen leres. Kula nggih nggadahi rasa kalih niki. Riyen tresna. kula niku nggih aduh anu terpikat kalih Mas Gareng niki. Terpesona ganteng. Sing marai terpesona niku nggih napa? Iso gawe seneng atiku. Mas Gareng nggih. Estu kula niki ajeng kula pek riyen. Pas ingon-ingon kula mati delalahe kula pethuk niki to. Iso gawe seneng ati kula. Ngono arep tak pek. Dadi dulurku kowe. Aja sia-sia dia. Piye? Ora dadi boyo pengopo. Yo aja kaya ngono ku. Dirumpuk kok. Hilang satu. Wah. Nek pancen Mas Gareng ki tau Ora. tresna karo Mbak dirumpuk kok nganggo tembang-tembang apa? Ya, dirumpuk. Ayo, wong loro iki, wong loro. Panjenengan Kita. ning urung. masa awak dhewe lemu-lemu kaya ngene kok ming nganu ngrebutke greh petek kaya ngene to. Ora apa-apa iki engko dingu. Terus Isu-isu dingu Sik to. Dingu ki piye? Rumangsane iki dingu-dingu ki kok kadake sapi apa piye? maksudnya iki dia wis diterima apa anane? anane guriki Digawa maksudnya di rumah. di rumah terus Engko isu-isu cemplungno lengopet engko lak mbededek gedhi engko. Lengon apa? Lengon apa wae kan? lengopet Lengopet. Lengopet ku napa? lengo mambu Lengo liyon niku lho. Oh, wah. Petro Ayo kan ya dhewe-dhewe kok. Wah, kok tadi lengopet ki lho. Lengopet. Gan kula nek pet ku mboten lengo. Napa? Sing teng mriki nika. Kaya ono tambahane. Lho apa? Kuwi kepek. Kayak iki. nganggo jalange pancen iki kok Dirumpuk kok Mas Gareng coba. Iso ora ditunjukkan karo keluarga Ya, di rumah Garung kok. kene. Kaya ngapa penjen- Nek pancen kuwi ki lanang sejati, iso ngatasi loro ngene. sapa ora Bah, aku nek bah siji wae Dadak mumputi kula. ra jamak-jamak kok. Ya, Reng. Oh, nganggo apa, Pak? Dandang kula dirumpuk kok. Sok. Nanu. Dandang kula kok aku ngeleske men titingane iku lho. Lah iya. Nek dalang biyen ki nanu ngono ki ngono, ora nggo notasi. Iya kok. Nanu. Apa no? Apa no? Nanu nunuke. Ya. Ayo apa? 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 Arab sinom ya kena, Arab dandang kula ya bisa. Nana. Ya. Oh, dandang kula. Duh wong ayu. Ayu nek ngono kuwi gagah kowe. Ayu ki. Sing kewes. Kaya Wong dene. ki menunjukkan Iya, iya. cara senangnya itu Iya. berbeda-beda. Engko sik Ana ya. sing guyu, ngono ya iso. Ana sing aduh seneng aku iso Waduh. kok Mas Gareng iso. Ayah ngono ya iso. Wong ki dhewe-dhewe Aku kok. seneng ayah. Moh nganyang-anyangan aku. Ya. Pepu jeneng ati
sayang iya. Sakura. Kaya ngene wong nandang asmara Apa kaya mengkono rasane wong nandang aswajik? Asmara. Asmara kuwi kertu. Aja ngomong kuwi wong dalange ya hobi dadi. Saiki wis ora wonge. Wis marep ngulon kok. Karo sing sijine. Tak persilahkan. Topo. Kok topo? Apa? Apa ta ya? Apa to? Apa to awakku? Wah jual mahal iki. Dewe. Nek iki aku seneng karo sing iki, Pak. Sebab Kena nggo ndelik dadi nek ana ya ora ono sinden kok gondelik kok. Kok tak bruki lho kowe Kowe engko. kok saben-saben ora tau ngajeni to. Wanita itu harus itu pahlawan tinggi. Iya. Iki paribasane Dewi Kunti. Wah. Kuntilanak. Kunti tali bronto. Oh iya tali kotang. Tekan nggon aku kok. Iki kaya sapa ya kowe iki? Sapa? Dewi apa? Kumajaya karo Kuma Meh. Padha ngono. Komorate. Lho, ini lho. Sakura Nek cerita ketoprak iki Mbak Tatin karo Mbak Iket Renggani Pulung Sari. Kaya apa nek ketoprake carane? Renggani Pulung Sari. Renggani Pulung Sari. Lah iki sapa? Ah iki ketok kasarane kae. Wah, iki Mamat. Oh, ora kasar lakon Renggani Pulung Sari iki lho. Mamat kok ya tekan kene to ya iki mau aku kasih. Apa dia jen? Duh dewa ya. Tuh dewa Jawa Togong welas mring Pak Mambi besok kapan katekan jejer lan wong Kak aku pada ejaran. Kaya roh dokar kowe. ayu iki wong loro padha geleme ayu Padha gelem. Gelem Ayo sapa? ngopo? ora ya Wong genah sing siji nyingkur ngono kok. Gareng bengi kok bagus banget kok. padake umpama no sira nah kudu Coba aku tak nyawang kowe yen jejer Mbak Tatin coba. ya cocok Sok piye? Nek jenenge romane gelem apa ora ta iki? Gelem apa mah? iki mbuh iki kok tekan-tekane Kudu gelem. Nek gelem aku ya digendong dipangku ngono lho. wah ora masalah Jajal. kene Kene ndi? Kene. Gendong ngarep. Ngarep. aku sing digendong no Lah kok bisa? Sasatara. Sasadara den pepetri Kaget aku kira. nyidam sari as Yo, diatur ki sak cenglengan. wong loro bareng iki, Pak. Ya, ya. Kowe tengah. Kowe tengah teh. Ayo, arek Mbak Tatin apa Mbak Eka sik ya. Ayo, Sopo sih? arek Jenengan Mbak Eka Rin. apa Mbak Tatin ayo. Lagune terus kene iki. Nggih, langsung. Apa mas lirama sangar melati aku kumbangi dan sari. Kalau Margi wong bagus aku kang bakal liwati.
Ugi ngaturaken kawilujengan rawuh panjenenganipun Bapak Bupati Kabupaten Semarang ngaturaken wilujeng tedhak rawuh mapan wonten ing panggungan. Nggih, Pak Bupati Kabupaten Semarang. Iya, Bapak Ngesti Nugraha. Nugraha. Sembah nuwun. Lanjut. Sigrake cok. Sigrake Mas Gareng joget Midan Sari duet Jeng Tantin Pak Eka. Mbak Tatin. Nggih. Ugi wonten menika kagem panjenengan pikantuk salam saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa Ngirirejo. Panjenenganipun Bapak Sasono. Pak Sono ingkang lenggah wonten Jakarta kepareng kinturun salam kagem panjenengan dalem menika. Nggih, salam kembali. Nembah nuwun. Matur sembah nuwun menika nggih sugeng rawuh Bapak Bupati, nggih Pak Bapak Ngesti. Bupati. Wilujeng lelenggahan Bapak. Nggih, dangu mboten kepanggih. Nyuwun pengayumanipun. Kok langsung nyuwun-nyuwun lho. Nek Mbak Tatin anu udakara suwi ora petuk. Awake dhewe kudu ngempeke yom. Aku ndek wingi bar dibel karo Pak Ngesti. Sinten Mbak? Lek ngebel piye? Langsung. Panjenengan dipun bel kalian panjenenganipun Bapak Ngesti. Nggih. Terus pun tinggalipun ngebel Bapak. Kula pas mlaku teng perapatan Pak Ngesti dindin ngeten. Weh. Nggih. Tak kira dibel telepon ngono. Aku ya ora sombong. Aku ya sih saudara kalian. Bersama beliaunya. Nggih. Saudara piye terus? Saudara Kayak wingi kae Tunggal. kula nggih kewayangan kali Pak Ngesti. Heeh. Pak Ngesti saudara dari mana? Lah berarti kan kula saudarane Pak Ngesti. Maksudnya ki saudara ki jenengan Anda ngono lho. Ora. Pak Ngesti wis ngaku saudara kali kula. Pak Ngesti saudara dari mana? Berarti kerabat tak kula kali Oh Pak iya Ngesti. pancen menika kan saudara kembar to. Pak Ngesti kali niki. Pak Ngesti menika bayi lahir utuh, hebat. Niki ari-arine niki. Nek kaya res-res kaya. Ari-ari kelele dipendem. Ya ra, ya. Ya. Mbak Eka. Nalikane rendang atiku lakae lintange
Tatin. Nggih, Biung. Swasana dalu menika saestu jangkep krana tedhak rawuh benjenipun Bapak Bupati. Sanget kebak pengajeng-ajeng warga sedaya ngenipun kepareng dikalaken sak mangke mbok bilih kepareng Bobi tedhak kanthi sinengkuyung panembrama bilih dikalaken sak mangke kula panjenengan ngatoken suka parisuka saderengipun panjenenganipun lenggah ing sak mangke kasuwun miyos kula panjenengan ngatokaken sak perangan tembang-tembang langkung rumiyin bilih Nggih. kala mau ngidam sari nggih coba Mbok bilih wonten pamundutan. dereng wonten Dereng wonten. Ya wis tugase wong telu iki apa? ya sing kaya iki mau sing ngaturke Bu dasare ngaten Mas Gareng nggih warga kuwi do dadi seksi yen penyanyi Mbak Tatin ki dengan vokalis yang sangat andal ditresnani dening sedulur. Mbak Eka semono uga nadjan swara wapi ning nyatane piranti mau ngaturke perangane nabuh ngendang ya jos. Terbukti iki warga Garung kepengin tanda bukti nyata bahwa Mbak Eka niku ora mung nyanyi ning ya iso ngendang iso gamel komplit niki terbukti dipun ajeng-ajeng menika Mbak. Lah nek aku kowe ya terbukti tenan kok. Gareng sing tercemar. Wis terkenal Mbak Terkenal Tatin sing, ngono coba. wis ning endi to sapa piyai ngendi sing ora ngerti Mas Garangan Wonosobo ki apa to Kyai Gareng kok garangan. Lah nek gendeng Yogya kan Ngayogjan Nggih. Solo Surakartan Nggih. Semarang Semarangan lah nek Gareng Ayo garangan kok. Nek garangan ku gedhe niki cilik ora garangan. Kene tak cathek ini. ya ora garangan ya nyambik Nyambik. Kok dok sia-sia karo aku. Aku kaya ngene yo golek sandang pangan. alah manis Tapi pripun pun Biung aturaken sekar sawetawis. Panjenengan mungkin kasuwun ngasto gendang niki estu niki panjenenganipun warga Garung. nggih Biung Oke tembang sing ngaturke Mbak Tatin Mbak sing ngaso Tatin. gendang panjenengan. Nggih, berarti niki sing ngendang Mbak Eka, kula sing nembang niki sing Joget. joget to nggih, Mungkin siap. Mbak Tika mungkin sing bayari ngejeng-ngejeng. Malik Slendro, Malik Slendro. Slendro mawon Mas. Niki Malik mau Slendro. niki mau wonten pamundutan apa podang kuning kalian Gubuk Asmara. Oh, nggih. Tapi mboten maringi napa-napa. Loh, mboten ora menika mboten cah dipun tembak krana Oh, Cik. kulan panjenengan pun timbali menika sedaya sampun cekap. Nggih, siap. Iki nganu Pak. Gubuk Asmara, Gubuk Oh, Asmara. Gubuk Asmara. Bawa sik. Bawa rumiyin. Cih. Sing bawa berdua. Bawane urut ya. Urut, Jero lu arep bene dandang ya. kula Mas Marotono ya. Pucung kok dandang gula. Pucung. nggih Oh, pocong mawon nggih Nggih, ya. Kabeh kok dandang gula kabeh. Ketoke dalange apalan ya. Angel gue dalam apaan angel lho. Saka Mbak Eka dulu ya. niki mau nggih request saka Mekah Napa? Apa nok? saking Arab Arab. Coba. Dian. Pak Saidi saking Arab Yo lagu napa? niku Gubuk Asmara Arab Saidi Pak Saidi. Saudi. Kuwi iki Saidine tok. Arab tapi jenenge Saidi Oh iya berarti Arab Saidi, Arab Saudi. nggih Wiwitane Saka jenengan. oh nggih saking kula nyingkar nyingkur. nyingkar nyingkur Aduh Sayang mon Sotong royong ro kancane asing sayo-sayo. Apik sing ya. sayo sing rukun. Derenge mah kok walang ya. Dereng Yo. Aku ta? Aku iki. wiwitane nyingkar nyingkur Aku lis. Oh. Lingsem yen mutan. Saiki wis iso swara gedhi ya. Wis. Ceploken duwe bojo wis iso nggedhekke ya saiki. Sone iki Agung Audio. Nah biyen kan sadurunge duwe bojo angger swara gedhe langsung ra metu ta nganti Iki sinaune karo Pak Jendol. Purwakandi. Oh ngono. Ora metu. Ya. Lelampahan kang sing terakhir kowe tok Tresno tulung
Iki nek sono nggen kula niku sinden Bu Sri Kentus asmane ngaten iki. Sinten? Sri Kentus. Sri sinten? Sri Kentus. Ngapa lho? Tulodo. Tulodo ya. Tulodo. Ya. Hebat ngeten iki sinden senior. Iki jenenge Mbah Pathok. Bapak kok ora dilebokke omah wae. Sing disuwun sing dipun Mbak Eka Mbak Eka. aturan. Langsung mriko nggih. Ah, coba.